Assalamualaikum Bolo. Piye kabarmu? Cik sehat-sehat ae ta? Niki rada stres sih Bolo. Jaman saiki usume pancaroba. Wis kadang panas, kadang panas. Ngene arepe turun salju kita iya angel Bolo. Saiki golek sehat iku angel Bolo. Tapi nek golek lara iku gampang. Awake dhewe lagi metu panasen iso lara, awake dhewe metu kodanan iso lara. Apa meneh nek ning dalan enek apa-apa. Bahkan Bolo, aku ning omah lho wis keloro-loro atiku Bolo. Piye neh? Aku urip ning desa. Krungu dirasani tanggane. Lah iya, cah kae lho wis gedhe. Wis lulus sekolah. Malah gak ndang mergai ning omah ae. Wangi. Wong tuane malah nyusahne ae. Wong rabi sisan. Piye perasaan bareng. Enak sing padha. Penyakite dina Senen karepe pengen leren wis suwe nyambut gawe kene yo tetep kere bar kuwi dina Selasa kepeksa kudu kerja sesuk nek duwe duit ngono ku cangkem tangga sarung